Dadi nek disinaoni niku Arab, Jawa, ngono kuwi gandeng, Pak. Estu Arab, Jawa niku gandeng, pramila awit riyin pun enten tetembungan Arab digarap, Jawa digawa. Ya agek taun 2000-an punjul sethithik ngono kuwi. Ana wong sing nyinaoni agama sing jarene Jawa ki malah kleru. Ngene. Adat ki jare malah kleru. Iku ya wong sing nyinaoni. Jare nyinaoni agama tahun 2000-an munggah teko seprene iki. Dadi malah selok iki nyalah-nyalahno apa sing wis dadi kebiasaan adate wong Jawa sing asli adat kala wau ora lepas sangka dawuh pitutur agama sing ditinggalke sing disiarke dening para wali. Lah sing tak ngumuni kuwi kadang wong saiki kaya ngene iki nyewu ngono wae jarene bid'ah. Jarene pemburusan. Halah. Ya cangkem-cangkem sing gak pas ngono kuwi. Wong jarene kok kei kaya ngene kok pemburusan. Lah panganan dikekke wong liya lho. Iso mlumpuk tangga sampeyan kathah. Awit keng mriku mlumpuk mentok mriki jero. Mriki sing kene nganti angkler-angkler sing jero niki nyun sewu wis bar kondangan nyun sewu iso ngekeki daharan kaya ngene iki nyang tangga teparo iso nglumpukke iso silaturahmi ya ngono iki lho seloke darani bid'ah darani musyrik yang tinggalane para wali kok niku wis tertata rapi sing eneng gandeng jenenge karo keagamaan. Estu ngenten niki saderengipun kula bahas dawa. Panganan ngekeki jenenge sedekah. Berarti sedekah iku ora lepas saka agama. Nomor loro silaturahmi. Halalah nek mboten ngeten niki jenengan abot leh ngarit tak omongi. Awan arep dolan nyanggone Pak Dodo ambek Bu Tumi halalah ora mungkin. Iki malah sak dusun ning awit ki nginggil mriko. Berarti setunggal silaturahmi. Nomor kalih gelem sedekah. Nomor telu omahe iso nampa tamu. Mangke nek padha nyinaoni agama, omah niku nek sering disapa wong. Sering entuk tamu. Niku napa? Mulie tamu nggawa elek ala sukere sing duwe omah. Ora kok kados tamune gak jiglok eneng dalan minangka dadi tolak balake omah. Pramila omah ki nek kepengin ayem tentrem nek iso tamu kanca ki gen mlumpuk nyang nggonanmu. Ora kok ndek omah disaba tanggane ulatmu ora patek padhang. Biasane ngono ki wong sugih sing omahe rada apik ngono kuwi. Nenek banaran kene yo. Alah wonge teko tak omongno ra sida aku. Lho, estu Pak. Oh nek gelem nyinaoni niku mengke mboten lepasake dawuh-dawuh Nabi kok. Ajaran perintah Kanjeng Nabi silaturahmine tangga. Nomor loro sak bacute silaturahim anak putu mlumpuk kanthi dalan nyewu Mbah Miryono niki lho putrane pinten putrane lah putrane sekawan sak garwane sak anake gawa mlumpuk nek ora tanpa nyewu ngene iki kon dolan abot gaweane wis ah lho kaya ngene iki ngono sing cangkem-cangkem turah ngono kuwi jare ya ngomong elek. Nyun sewu, nek ora nggawa Jawa wis ah. Iki sebab disoting gawan napa Pak Topan niku kan gawan pondok sing ngurusi persutingan kula minangka ngeten iki. Lah niki sebab disoting nanti ya dirungokne wong sak donya kono arep barang. Yo nyatane ya ngono. Nek ora nggawa Jawa ora usah nasat ngino. Wis ah.
Nek kowe wis bener nyinaoni agama Islam pamane, aku ora kondangan, aku ora bancaan, aku ora nyekar. Njaluk siji aku, temenono ibadahmu, temenono manembahmu, temenono zikirmu, rasah kakean cangkem ngurusi urusane wong liya. Ngapunten kula rada kasar. Sebab nek gak dideske ngono kuwi kadang gak tembus ati. Nek gur disindir-sindir sethithik ngono kadang ya ora patek kelek. Lah engko nek sregep ngibadahe malah ngelek-ngelek nyang tangga. Gunane apa? Lah nek sregep ngibadahe diundang nyewu ngene we adu cocor we wegah. Sak RT we moh mara. Jarine bid'ah, jarine kafir. Sidane diundang ora mara, ora gelem. Lah nek diundang ora gelem awake dhewe menungso ndirasa, sombe nek diundang konone lah ya wegah. Lah nek kaya ngono ki malah ora ndadekke rukun to. Ora ndadekke guyub to. Pramila nyun sewu niki kula singgung sekedhik sebab jan ngendikane wau 2 jam arep barang. Nyun sewu. Niki mungkin sobi mangangen-angen Bu sakniki Pak. Wong sing ora gawe rukun ning masyarakat, niki tak baleni. Wong sing ora gawe rukun, wong sing ora gawe guyub, wong sing ora gawe gotong royong eneng masyarakat iku ora kok wong sing jek mendem-mendem kaya cah sing madhep idul wingi lho. Lah ya kuwi. Alah ndelik eneng ngono kuwi. Lho niku Bu niku rencang-rencang niku jek gelem mendem. Ning guyupe ijek, rukune ijek. Dadi wong sing ora gawe rukun iku ora kok wong sing mendem-mendem ya kaya ya kuwi. Lah ya ngono kuwi. Nyun sewu. Angin kidul kono kok. Yen sewu. Wong sing ora gawe rukun iki wong sing urung salat. Lho, wong sing urung salat ki wong urung entuk pituduh. Ora kok gawe resik. Ora kok gawe malah ora gawe rukun. Wong urung salat niku lho, nyun sewu. Berarti yo gruduk nyambut gawe kancane nggih omah we yo ndang gruduk. Eneng apa-apa gruduk arep gapo kados Pak dodo sak gotrakara wangsa pasang kajang we gruduk. Wong sing urung salat kuwi jek rukun jek guyub. Sing ora gawe rukun eneng masyarakat niku sapa to? Wong jarene sinau agama wonge tuwa ning pikirane bocah SDM-e rendah atine atos rumangsa bener dhewe rumangsa elok dhewe rumangsa suci dhewe kaya-kaya nek ra kaya aku kleru nek ra kaya aku salah nek ra kaya aku bid'ah nek ra kaya aku musyrik kuwi sing dadekke ora rukun eneng bebrayan. Contoh kidul kono eneng wong gak nggunakake Jawa. Kene kirim donga kon kondangan. Kono ora mara. Jare kondangan panganane demit. Jare kondangan panganane setan. Lah nek kondangan ki lak sego to. Ya sego jangan kentang, tahu, tempe. Lah nek demit iku doyan sego beras segone wau karo iwak barang jangan kentang. Alah pari ning sawah iki dibabat demit ta omong. Nek gak matuk nyun sewu. Aja nacat, aja ngino. Malah buktekno nek kowe tetembungan gak seneng karo ABC monggo itu hak jenengan. Nek wis ahli ibadah, ahli zikir buktekno ngibadahmu temen, perilakumu sing apik, tumindakmu sing becik, guneman karo sapa wae, nggawa waton, aja gur waton njeplak. Ngapunten lho ya rada kasar. Niki nyun sewu, engko lak malah enak. Nek kono nyekar kene ora, pamane kono ora nyekar kene nyekar, kono gak kondangan kene kondangan. Diundang ya mara ya wis. Anu Dik aku gak maem kaya ngene iki. Nggo pamane, lah piye Dik tak kanu nawe sak liyane gelem ora nek gak kondangan aku gelem kok nemburi kekne. Kan ya ora apa-apa. Abote sepira to?
Wong menghargai menghormati wae. Abote sepiro to toleransi? Apa ndadekke inone awake dhewe? Nyatane ya ora. Wong Pak Erkam niku kadang ya silaturahmi teng Hindu, teng Katolik, malah wonten daerah Anggras niku ada masih Hindu, Banaran Wonorejo itu masih ada Hindu, pengajian Hindu juga rawuh. Pak Erkam yo ngisi, nyatane Erkam yo ora dadi ino pehawar wong Hindu. Mosok rasa setitik toleransi hormat menghormati we reneng. Pramila kula sebut atine atos. Niki wau kula matur sangka tembung napa to ya bangsane naib niku wau. Pramila kula matur Pak. Niki masyarakat Banaran niku awit awal kula tumpakane jaman semono iki semes kae abang taun 2000 pira kae jek wis sowan mriki. Niku pokoke guyub rukun gotong royong saling menghargai saling menghormati. Asline sing diwaspadai ya sing cah nom-nom merapatek sip ngono kuwi. Gayane asa wis maune ya ora mondok, maune ya ora ngaji. Terusan dibojo omah-omah, bisnise rada lancar, di dunya, terus sinau agama. Ngono-ngono wae. Iya. Kaya wis elok-elok dhewe. Yo fatwa. Ngono kuwi musyrik, ngono kuwi kafir. Iya. Lah nek kaya iya. Lah nek arep ngewoh-ngewoh adating para wali sedekahan. Lah iki pirang-pirang atus taun kok sedekahan dateng tiyang kapundhut kok. Lah kok arep mbok guwah, arep mbok elek-elek, arep mbok cacat. Lah kowe iki sapa? RT lho ora kepilih. Arep ngorak-ngarik adate para Jawa tinggalaning para wali. Ra kelase, Bro. Nyun sewu, kula rada kasar. Saya hanya ingin toleransi, menghargai, kerukunan, saling menghormati biarpun beda wadah. Ya kaya asline sing ora gawe guyub rukune ora wong Hindu, ora wong Katolik ta omongi. Wong Islam dhewe ya. Wong lho kula ngomong lho ora Islame lho ya. Wonge lho. Wong nyinaoni agama, rumangsa bener, rumangsa pinter. Ngono kuwi kafir, ngono kuwi musyrik. Wong mati iki ora usah dikawak-kawaki. Ora usah dikei degan barang. Degan dikawake wong mati ngubadir. Halah cangkemmu. Lah wong para wali iki perkara degan sitok ae iso dadi ngilmu kok. Dan jenengan tuh degan sitok jari ngubadir HP mbok iseni paketan 50.000 kowe pajak wifi 100.000 IndiHome teko 250 mbok gedelok TikTok Facebook IG kuwi akeh sing manfaat apa ora ngono kuwi mbok yo ngilu gitoke dhewe sik ngono kadang degan sitok mbok darani ngubadir ngono kuwi kadang yo aja kaya ngono ah. Gak legi niku. Nyun sewu. Pramila ten mriki kula matur, kula mboten nacat. Kula mboten ngino. Ajeng Hindu, Katolik, Kristen, dek Buddha, dek Islam, Islamu dek LDII, dek Muhammadiyah, dek MTA, dek NU, dek Salafiyah, terserah itu hak. Ning tancepno rasa menghargai, menghormati, toleransi akan menjadikan guyub rukun ayam tentrem. Nek eneng rukun insyaallah kok ya ayam tentrem. Lah sak RTW plero-pleroan sing kono gunake Jawa sing kene ora. Sing kono ndek hajat sing gunake Jawa ra mangkat. Sing gunake Jawa ndek hajat sing kono ra mangkat. Sidane kono mantenan iki giring-giring kono dhewe. Kene mantenan digiring-giring kene dhewe. Sak RT 30 kakak. Sing 10 tetembungan gak nggawa kondangan, sing 20 nggawa kondangan ngono ae. Sidane lah yo geger. Iki arep nyinaoni agama apa arep gawe budaya aturan negara kadang niku. Mengki damel angen-angen iki. Pramila nom-nom rungokno nom cah nom. Gaya mah gak iso keturunan karo sarungan ngono ya. Iya. Kaya elok-elok dhewe ngono. Oh. Ya aja cah nom tok wong sing oke-oke ya ngono kuwi sing nom-nom ngono kuwi kok. Lah nek sing tuwek-tuwek ngono ora pati Nyun sewu niki wau kula bikak kados mekaten instinipun kangge hormat awal nggih. Salajengipun
Kula mboten kata lumpen, hormat pangabekten dumateng keluarga ageng Gotrah Kalawangsa putra wayah almarhum Simbah Wiryono. Sedaya Gotrah Kalawangsa putra wayah ingkang tansah kula hormati, langkung-langkung Sohibul Bait. Sohibul Bait ki basa Arab, basa Jawane sing duwe omah. Panjenenganipun Bapak Dodo Ibu Tumi ugi ingkang tansah kula hormati. Estu Bapak Ibu saderengipun sinau sesarengan ora ana eleke. Rada angen-angen, Pak. Saiki lho sing tuwa-tuwa Mas, kowe barang rada katut iki engko. Radi angen-angen Mbah Kakung nggih. Gusti Allah niku ngekeki kanugrahan sing luar biasa. Seprono seprene awake dhewe jek dikeki urip. Ya dikeki ganggas, ya dikeki waras. Rezeki jek dikeki, omah ya jek bakoh, bojo ya ana, anak ya ana. Iki lak kanugrahane Gusti Allah. Ning awake dhewe niku kelalen. Nek diperintah karo Gusti Allah ora mangkat. Kaya anak dicukupi wong tuwa, wayah sekolah disangoni, njaluk setoran diwenehi, njaluk HP ya tetep ditukokne, njaluk sepeda motor ya dikreditke. Arep adol laos ki nek tuku sepeda motor pirang ton. Saiki njaluk nek PCX NMAX ngono nek 35 juta ngono ya ya. Lah arep ki tuku sepeda motor ki nek laos sekilo 1.300 ki sak ton wae agek 1.300.000 wae. Lah ora ya meh 30 ton. Lah iku jenenge ya adol laos sak lemahe jenenge. Nyun sewu, Pak. Lho anak niku lho njaluk napa mawon dicukupi. Klambi ketok elek wis ditukokne. Ning kenyataan anak niku nek diperintah wong tuwa ora mangkat. Ya ora. Ya ngomong ora ngono ndang. Ora sado-ado lho bocah mlumpuk lho iki lho. Lah yo kuwi. Yo kuwi plek. Lho niku kenyataan. Dicukupi wong tuwa ning anak ora ngerti karo wong tuwa. Ya semono gak wae dhewe kok pasrine. Dicukupi Gusti Allah, dikei sehat, dikei ganggas waras. Gur kon salat ora mangkat, Pak. Iku awake dhewe wonten mawon. Coba salat iku apa abot to? Coba tangi turu jenggelek. Arep ndang nyandi to, bapane ya gur udut. Lah nek duyu-duyu iki udutmu jarum kaya iki ngono. Lah wong ya gur jos karo SBR inang ngono ae. Ngono ae nganti nglirwake salat durung rakaat. Nyun sewu, Pak. Paling sampean jenengan tangi tur nyandi, paling ngeteh. Ngombe ngeteh utawa kopi lingkuh ning ngarepan mbek udut. Lah rokoke lho rokok SB Jos, Windmill ya gur ngono ae. Gur kon salat niku lho, Pak. Salat 2 rakaat subuh karo udut. Niku suwe udute tak omongi. Lho tenan, ning awake dhewe diperintah ora mangkat ning wong kono-kono nek banaran kene walah. Kula yakin sak dusun iki meh-meh kabeh lah nglakoni Mas. Lho, cobi mengke angen-angen Pak niki. Terus bar kuwi wis kok, Pak. Bar 2 rakaat ki wis kok. Ora duha ora apa-apa, ora salat sunah ora apa-apa kok. Bar niku engko zuhur. Lah zuhur ki ngopo to, Pak? Wong nyambut gawe ning alas ya luweh-luweh dina Jumat Legi ki panase kaya ngene. Iki nek Jumat Legi panas kene iki insyaallah jek nek tunggale panas, Pak. Terus terang. Dadi engko ya nek esuk ya ndang nyambut gawe nek panas mulih ngono mawon. Zuhur, Pak. Suwene pira? Arep udut karo ngopi, suwe udut karo ngopi ni gur 4 rakaat. Ipik jengking rampung. Ning nyatane banaran kan blas. Rasa nguyang-guyu wong sing lakon ya bojomu kok dadakan ora. Nyun sewu. Mun rasa nesu ngono wae nesu. Kula ngeling kene iku gen rada angen-angen. Sore 4:30 jam 5 ngasar ijek entuk. Abote sepira to? Wong jam 5 kadang 5:30 anggere magrib ki pokoke urung ngadan ya ijek entuk ngasar ngono wae. Iki hukume secara awam gampang ditampa ngoten. Nggih nyatane jam 5 ya ora nyandi-nyandi. Lali apa? Lali kok terus iki lho.
Danem ini menjawab lali jadi ini. Wayah maghrib Pak, gur 3 rakaat. Wis awake wis adus leren paling ngopo to? Paling yo gur nyekel HP, ndelok TikTok, ndelok beranda. Delalah berandane metu yo kaya lakone awake dhewe. Lah kadang niku. Nyun sewu. Abote sepiro? Jengking rampung. Ngisak ngene iki engko jek entuk mulih ka omah kok saka kene. Wong awake dhewe iki arep diselak ana batin nek bengi mesti tetep nguyoh. Nyang kamar mandi ipit diwawiki wudu iso raup jengking 4 rakaat ora nganti suwe ya rampung. Iku asine lak gur ora abot ya kaya anak niku diperintah wong tuwa kabeh dicukupi gur esuk kon lempiti kemul karo sadurunge sekolah kon nyapu karo isah-isah kuwi lak ora abot to ning anak kan gak gelem. Kira-kira anak diperintah iki gak gelem ngoten jenengan kemropok ora Bu? Asih Gusti Allah ya kemropok karo awakmu ya asine. Lho tenan niku. Pramila anak-anake dhewe niku asli mbeling, nyelelek. Niku awake dhewe diperintah Gusti Allah ya ora mangkat tok. Berarti awake dhewe termasuk kawula sing nyelelek, Pak. Umpama diturun anake nyelelek ya lumrah jare kacang ninggal anjaran. Nyen sewu mengki rada angen-angen sekedhik masalah kanugrahan sing diparingi Gusti Allah. Lah pripun Pak kula dereng saged rasah ngenteni iso. Salate dhewe ning omah wae nek rung nyang masjid. Isone zuhur ya zuhur tok ngono wae. Gusti kula mboten saged bahasa Arab, niat kula salat zuhur, Allahu Akbar. Semelah. Isone kula semelah wong bismillahirrahmanirrahim iso. Insyaallah Akbar nek kepengin ndang iso malah melok nyang masjid. Ngono kuwi rungokne takmir masjid ngono kuwi. Nek ana wong sing awam agar melu salat ngono iki aja mbok loroi. Lek dengaren Kang nyang salat nyang masjid udan ora iki kok cangkeme yo ngono marane yo. Ora sida. Ning kadang aku gak nyalahke masyarakat to, Pak. Kadang aku yo ora ngepaske takmir barang lho. Sing sapa-sapa nyang masjid kuwi lho. Lah kadang sing salat kuwi lakune ra becik. Sing wis salat malah gak bener. Sing wis salat kadang lakune ala, sing wis salat kuwi karo bojone mamah wae. Sing wis salat kuwi karo wong tuwane plerak-pleruk wae. Sing wis salat karo tanggane kuwi malah ra tekokan. Lah wong arep melu lho wong sing salat kuwi nyatane cangkeme kaya ngono. Mending wong-wong ngene iki mesisan ra salat lah malah ngono kadang. Lah berarti iki lakon-lakone wong salat malah dinilai wong elek. Wong arep ngibadah salat malah ora sida. Enenge wong ora sida salat gara-gara ene wong sing salat lakune ora becik. Niki ngati-ngati lho Pak, sebab niki awam. Masyarakat awam mangke nek wonten tetemuan pun ten pondok bahasan kitab pun benten melih sebab niki disoting genjo salah tampa. Pramila sing baku nek bener-bener urung iso nglakoni Pak. Wong piye wae yo nyat salat iki yo hidayah tenan. Kula nyuwun awake dhewe dikek kanugrahan sehat ganggas waras duwe yo lakon laku tumindak becik marang sekabehane. Nyata kurang iso salat, nyata kurang iso ngaji. Ning aku wegah nglarani wong liya. Gunemku tak ngati-ngati, perilakuku tak yo apik. Karo tangga yo tak apik. Wong kono kok mleroki karo aku barang kene. Wong aku diplerok ya ora kelong air barang. Arep kowe arep plerak-plerok nyatane aku mangan ya golek dhewe. Ora gumun. Plerok ana, los Pak. Ning kono gak ditekoki tangga, arep barang. Aku ora ditekoki, sing penting aku ya ora nyalai. Aku ya ora ngewo-ngewohi. Wong pongo jagong aku ya golek dhewe mangan golek dhewe kok. Arep mbok pleroki, arep mbok pleruki, arep barang. Cul. Tetep gawe becik, tetep duwe lakon laku becik ngono kuwi rasa mbok goleki Bu rungokne ibu-ibu kuwi biasane nek eneng tangga plerak-pleruk jenengan wis goleki salahe apa kok gak ketemu jenengan wis apik kok ijek plerak-pleruk ngono kuwi losno wae ora sah mbok pikir lah aku ki jane salah apa to yo lah angger kepethuk aku ki dhek ra gelem tekokan ndek ini tak tekoki gak gelem nyauri angger aku lewat kono wonge wis minggir aku rumangsaku yo ra gawe salah nyang rono ki dhek jane salahku apa yo lah jane aku jenengan malah keloro-loro dhewe
Lah wong sing ora seneng ngono kuwi nyatu wong sing duwe penyakit ati kok. Lah kudu piye yo, Pak? Pak yo bangeten meneh lah aku jane ngono salah apa? Ngono kuwi culna wae, Mbak. Losno. Lah ngono kuwi alalah mbok tanduki, ora ning rampunge. Lah wong tangga ki seloke nek awake dhewe kere dikeploki. Nek kere lho kere. Ngono kuwi dikeploki. Nek awake dhewe duwe, kadang malah digethingi. Ora wong jane ora nyambut gawe nyanyi-nyanyi sawangane dal-dal wae. Apa anu golek sugihan ngono ya sawangane yo. Lah ndekne ning kembang setaman ning ngarepan kono iki. Oh iya sawah lho malahan penyonone elek. Wingko ngono jenenge cangkem elek ki wis muni. Lah ya lumrah sugih wong gelem nglakoni elek ya ngono. Kuwi lambe-lambene wong kono-kono ning nek mbanaran kene lah. Nemen padha wae, nemen kon. Niki wau kanugrahan, sehat, damel lakon laku becik, apik karo sapa wae. Ten nggih. Kong mengke nek dereng saged ngibadah yo pokoke duwe lakon laku becik karo sapa wae. Mugi kula panjenengan tetep pinaringan panjang umur selamat jenjem ayem amin ya robbal alamin. Hormat dateng Kanjeng Nabi. Kanthi ikrar Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Pangajab kula lan panjenengan supados nderek utawa tembung nderek dhateng Kanjeng Nabi niku gampangane gur kaya tetembungan awam. Nderek dhateng Kanjeng Nabi niku kaya nderek wonten banaran, ngoten mawon. Nderek wonten banaran. Lah nek melok eneng banaran kene ya kudu anut Pak RT, aturan pemerintahan, Pak Kepala Desa, Pak RW, Pak RT. Nek Pak RT ki perintah setiap 8 pisan arisan ya mangkato. Nek eneng gerakan aturan ya mangkato. Nek eneng rewangan wis aturan kon gotong royong ya mangkato. Berarti nderek dateng Kanjeng Nabi niku anut manut perintahe, nderek wonten banaran pagesangan sak RT, nderek RT pinten jenengan? RT 1, RT 2, RT 3 ya kudu anut manut aturan RT yang berlaku. Niku jenenge nderek. Lah wong jari nderek Kanjeng Nabi kok salat ora? Pengajian yo arang-arang. Kon ibadah yo ora, lah yo padha karo nderek eneng RT 1 wayah diperintah gerakan ora mangkat. Kon gotong royong malah mancing, ngono kae. Ora judekne to ngrasane wong kaya ngono kuwi. Nyun sewu, ora melok es ora pas tenan. Wong mlayu wonge ya wis ben. Ya. Lah wong eneng genah jugrukan ayo gotong royong. Eneng longsoran sethithik ayo dadi gruduk. Iya, ora gelem mangkat, malah igrang cekelan HP. Masa kancane mulih ndelik. Ngono kuwi lak termasuk wong sing melok eneng RT-nan ning ora memper. Gitu. Berarti awake dhewe niki nek anut Kanjeng Nabi ora anut perintah Kanjeng Nabi ya menawa awake dhewe termasuk wong sing ora memper ngono wae berarti. Nyun sewu, kula mboten ateges ngelek-ngelek gak. Sethithik-thithik gen tetep anut perintah dawuh Kanjeng Nabi. Oh gak abot kok, Pak. Salat, poso. Wis kok. Lah ngopo? Lah kadang awake dhewe kan gak diperintah salat ra mangkat, mendem lanjut. Wong ya teko. Lah iya. Lah ya ngono kok. Sing diperintah ora mangkat, sing dilarang mangkat. Lah piye Pak aku nek ra mendem nyang awak kaku kok. Iya. Terus melih jak urunan 2000 go ngragati masjid utawa TPA ngono wae kene ya urunan meneh tarian meneh gas meneh kon urunan 2000 karo 5000 ning kenyataan awake dhewe nek kon urunan apik 2000 5000 abote ra karo-karuan. Ini anggar campur sari, sindeni rada ayu, gak penyanyi rada mantep balah.
Sidane melok nyanyi. Ngono kae. Ngono kae. 50.000 cul, 20.000 cul, 10.000 cul, los ora dadi bahasan. Ning ngono kuwi apa ya neng banaran? Sing nyawer-nyawer ngono kuwi neng. Lanjutkan, Pak. Kere-kere we kok. Wong jak urunan gumun TPA utawa nggon ngaji pengajian we lambene we jarene urunane paling dimpluk pengurusi lah ya ngono ngono nyang sinden ya los kok lah ya sangene Mas Dota ngon niku ateges napa ya awake dhewe engko nek kira-kira gak patek manfaat ya disudo. Nek kon ngilangi tesih kangilan, Pak. Kaya mendem cah nom-nom sing kidul-kidul kuwi lho. Lah sing kaya sing ngilang ya kulino kuwi. Ngono kuwi nek kon ngilangi cul gak iso, Pak. Ya sangka sithik ngono. Ning kula yakin kok anggere awake wis anyak tuwa, anake wis gedhe, lah leren. Lah kondo sapa ora leren. Lah mbok tutup-tutupno mendem terus. Lah anak wis gedhe nyelot gedhe-gedhe. Nyelot anakmu gede kowe ora nyelose perkewuh. Lah nek anakmu perawan melok nyinong Joko melok nyinom nek wong sing lah nyang anakmu ncalke kalen tak omonge. Nyun sewu. Mari kula yakin pramila niku karo bocah mendem-mendem los wae. Jul lah kok teko tutuke ya mari. Penyakit sing ora iso dimareni iki siji, Pak. Nek wong lanang Medok iku nek kacuke rong kisut ngono rong mari. Alah kowe iki meneng wae tak omongi kok. Iku lho tenan. Wong lanang iki pirang-pirang penyakit. Main anggere ganti duit leren. Ngombe nek awake wis anyak krasa lara leren. Niku maling konangan ngono wae iso mari enten maksude. Nek medok iku nek kacuke rong mengkeret ngono. Halah urung mari. Kowe apa ora? Nek melok guyu. Pramila aman Bu, anggar wong lanang iki gak ndek penyakit kuwi ngono rada aman. Nek ndek penyakit kuwi ya halah wis gak aman pokoke. Lah ning piye kadang wong lanang-lanang ya kejahatan kok. Wis dibojo kok garek ngeloni malah ngeloni wong liya. Sensasi lain. Lanjutkan pokoknya karepmu. Aku gur menghimbau ngomongi penyakit sing gak iso ilang iku mau. Nggih sing baku estu mugi kula panjenengan nderek dhateng Kanjeng Nabi niku nggih sekedhik-kedhik tetep anut kados ngoten iki silaturahmi nggih perintahe Nabi, sedekah nggih perintahe Nabi, sinaosa dereng saged ngibadah manembah sebagian nggih mugi mawon tetep nderek lakon laku tumindak ingkang sae ingkang dadosaken mulya mukti amin ya robbal alamin. Saniki tak bahas kirim donga. Nek purun angen-angen cobi dalu niki, Pak. Awake dhewe jek urip. Awake dhewe yo bakal yo duwe anak. Kira-kira somben nek mati iki dikirimi donga anak apa ora? Ya, nyun sewu le Pak niki. Nyun sewu Pak. Lah niki somben lho Pak awake dhewe nek mati ngono anak-anake kirim donga apa ora? Kirim. Ya semoga-moga wae. Lah pramila wonten mriki cobi angen-angen. Nek iki engko anake gak gelem kirim donga tetembungan. Nek sing kapundhut niku lakon-lakune tetep becik, ya tetep bakal ngunduh becik. Contoh, dalah wong tuwa gesange tiyang, gesange sae, prilakune sae. Dalah anake iki gak gelem elok, gak ndongakne ngoten mawon. Kuwi kok ya ngono. Mungkin ana sisi negatif. Lah ya dhisik sing tuwake lakone kaya ngono apik kono ya anak-anake saiki ya gak ndongak-ndongakne blas no. Kuwi kok sing elek ora wong tuwane sing mati ya, Pak. Tetep anake. Ya nek wong nek jenenge Mbah Kerto ngono tenan. Senajan wong desa ning lakon-lakone apik, kae lho ibarate netepon agama Islam ngibadah rong patek iso ning sregep,
tumindake apik, karo sapa wae ya apik, karo tunggale ya rukun. Lah kok ninggal ngoten mawon Mbah Kerto niku wau. Sok ben critane ya apik, teko nyewu barang iki critane apik. Nek anake gak gelem kirim donga, iku sing elek ora Mbah Kerto kok, Pak. Anake ora lah anak-anak Mbah Kerto ki ora kirim donga ngono. Ora. Lah kaya nyekar wae ora apa iya. Lah kalau ora disewu, ora dipendhaki mosok yo. Lah iya. Lah anak digedhekne kaya ngono wong tuwake jaman semono rekosane kaya ngono ya anak-anak padha gak gelem ndongakne lho. Lah iya. Hah, yo mbah jenenge wong ngono kuwi. Lah warisane kae pirang lho. Lah iya sing digoni barange lah yo. Didung kae lho. Lah kawe 7 turunan ora entek to iki. Ora diyo biangetan menan ae. Lah iya yo ngono kuwi. Nek tetep ora ngelek-ngelek Mbah Kerto. Mbah Kerto niki mengke tetep sae. Pramila wonten mriki, Pak. Awake dhewe gak ngerti Pak anake sok ben piye. Pramila asli pembimbingan anak niku penting to. Kon TPA, nek wis SD, pondokno. Engko nek cah cilik mondok, lingkungane wonten iso kirim donga, pomo maca Yasin kabeh iso maca Yasin. Niku bimbing anak-anake dhewe. Bu, nek ndi anak ki pokoke bar SD ku pondokno. Ambek sekolah ya ora apa-apa. Niki insyaallah mengko enten kali masa niku sudah ada sekolahan, nanti ada channel dari SMP lain. Sekolah ya seneng kono, SMP ini ya neng kono. Niki sudah ada konfirmasi dari dosen yang ada di Cepu, itu nanti bisa menampung anak-anak pondok yang mau kuliah. Insya Allah akan dipermudah. Lho nek kepengin anak-anake sekolah, pinter sekolahe, ngajine sok ben yo pinter, pangajape budi pakertine apik, sok ben yang wong tuwa gemati, nek kapundhut dikirimi donga, bener-bener dadi payung iso mayungi wong tuwa. Jenengan mesti alasan, "Lah anak kula mboten purun kok, Pak." Anak nek kon mondok tetep wegah. Kudu dipeksa. Lah engko ning kono piye? Engko mangane piye? Engko ning kono turune piye? Nyatane bocah sakmono mbane ya ora kaliren ya lemu-lemu ngono. Gur kekhawatirane jenengan setan ngono apa mboten tembungane setan oleh mbujuki ya aja mbok pondokno. Aja mbok pondokno. Anyak kelas 6 kan nemplek yang bocah ngono mbok pondokno yo. Nang mbok pondokno yo minggat ngono cangkeme. Jadi wis anyak setane nemplek. Sing wong iya ora ngono ya wis sing penting sekolah. Ora jek ngono to. Rungokno rada nom-nom kuwi. Sampeyan sekolah ke TK, sekolah ke PAUD kowe. Leh menunggu wae. Bingisan mblenger keneng srengenge nganti ajer. Blewer. TK mbok tunggu. Nek kon TPA, kon sinau agama ngono wae. Mbok-mbok iki wegah nunggu. Ngono ki mbok ya apa ora ngenangen. SMP, SD 6 tahun. TK setahun berarti 7 tahun. SMP 3 tahun berarti 10 tahun. SMK 3 tahun berarti 13 tahun. Urung nek kuliah. Mangan sekolahan 13 tahun, Pak. Cobi nek purun nangen-nangen. Nek tanpa ilmu agama, tanpa bimbingan kejiwaan, dadine kaya ngopo? Lah kae sing madhep ngidul-ngidul kae. Sing tuwek nyambut gawe malah melelek. Wis di anak bareng sik mendem wae. Kadang ngopeni anak cilik-cilik dibrukke nyang bae malah mangkat mancing karo kancane. Ya sing kidul-kidul kuwi lho mosok kowe gak apal. Nyun sewu. Niku lho, nek wonten jiwane keagamaan insyaallah mangke dibimbing. Sebab jenenge kiai iki bimbing anak pondok. Pondok niku aja mbok anggap sinau kitab tok, Pak. Sinau kitab niku sebenarnya sudah nomor berapa entah. Bimbing kebiasaan laku tumindak saben dinane. Gurune liwat ndungkluk. Iku ora kok guru kepengin mbok hormati gak. Bimbingan pondok niku gen duwe unggah-ungguh anggap asor. Pokok pertama jiwa yaiku sikap. Jiwa ki nek wis apik nyun sewu, mengke lakune ya iso dadi becik. Nek jiwa iki wis elek nyun sewu, tetep lakune elek.
Nek wis jiwane elek lakune elek nyun sewu. Mati ya somben ya tetep kecerita elek. Lah kuwi sapa? Lah Mbah Kerto kae. Yo lho dhisik ning bianaran ngene ngidap-ngidapi wong kuwi. Mamane. Lah sebutane elek. Pramila bimbingan jiwa. Lah sak menika Pak, awake dhewe zaman sakniki nek anak nyet ongel diatur. Piye carane? Ayo duweni lakon laku becik nek tembung Jawa mati sakjroning urip. Niki kula bahas tembung Jawa mati sakjroning urip. Niki kudu gecekelan. Tembung Jawa niku enten tembung mati sakjroning urip. Karepe pripun? Sakjroning uripe awake dhewe eneng perkara sing kudu dipateni. Contoh nandur lombok. Sakjroning uripe lombok mesti eneng sing urip, yaiku suket. Suket niku nek diumbarno mboten dipateni, mboten dijabuti, mboten diwatun bakal ngalahke lombok. Iku nek lombok. Lah nek awake dhewe sakjroning uripe awake dhewe kudu eneng sing dipateni. Sing dipateni apa? Sifat ala sing ana ati sing disebut iri, meri, dengki, dahwen, open, panasten, cerigis. Cerigis ki apa? Cerewet. Terus napa? Gambleh. Nah, gambleh. Lah, penyakit-penyakit ati niku nek gelem mateni, insyaallah pomo lombok sukete dijabuti ndang diabuk, lomboke lemu, uwohe insyaallah ya sae. Semono uga Pak awake dhewe. Ora sak duwe iri meri dengki dawen open gambleh cerigis criwis. Lah ora kok awake dhewe. Sakjroning uripe awake dhewe nek criwis ya ora marem kok. Rungono lambe-lambe wedok kowe. Lah wong kadang lho ngene iki ya ngono kuwi ana sing yo criwis barang nek. Criwis iki lho rene wis diundang nyang Pak Dodo, Putra Kala Wangsa. Ngono kuwi ono ya nek sing criwis. Ora wong nyewe nek dadak undang wong sakmono biyane men. Ya ngono, wong cangkem-cangkem criwis. Ngono modele lho, Pak. Iki engko ya ngono. Awor ngono ya wis ana sing criwis, cerigis. Niku sing dadekke malah olone lakune awake dhewe. Pramila tembung-tembung Jawa niku sawangane sepele ning mengku ngilmu kaweruh. Nek Islam arep mati sakjroning urip niku ing wulan Ramadan, Pak. Islam bimbingi mati sakjroning urip niku ing wulan Ramadan. Nek wulan Ramadan kae ora tau ngrasani, ora tau ngelek-ngelek, ora tau cerigis, ora tau cerewet, arep nyolong ya moh, arep guneman elek wegah. Mati Pak sakjroning eneng wulan Ramadan. Ning bar wulan Ramadan tukul meneh. Ning wong Jawa namung duwe tembung mati sakjroning urip. Dik Ramadan, dik ora, dik selo, dik besar, dik suro, dik sapar, ngati-ngati. Atine awake dhewe ditata, jiwane gen becik, aja gampang-gampang guneman sing kira-kira ndadekke lara atine wong liya. Pramila lakon-lakune awake dhewe niku pengaruh dumateng mengke putra. Awake dhewe sing penting dilakon laku apik, insyaallah niku mengke anak lak ya tetep duweni kebecikan. Wong Jawa niku tetep duwe kacang ninggalan jaran. Ora lah pake dhisik ngono. Iya lah umpama anake ngono ya lumrah dhisik pake ya pinter, pake ya mulya, anake ya katut mulya. Iku jenenge kacang ninggalan lanjaran. Pramila wonten mriki nek iso mati sakjroning urip, mengke nek pun sowan kados Mbah Wiryono niki wau, mengke awake dhewe tetep pikantuk kamulyan, pikantuk kanugrahan. Diundang ngeten iki critane apik. Ora kok sing diceritake eleke nalika uripe ning alam bebrayan. Lah nek uripe alam bebrayan elek ya mati tetep diceritake elek. 10 tahun, 20 tahun ning kuburan kono ditulisi mamakne. Wonten mriku
Kemet umpamane ten mriku. Ndelah kemet ki lakon-lakon ora becik blas. Bojone wong ya digawa. Rondo katut. Genem nyolong. Misuwe ra karo-karuan. Mendeme ra leren-leren. Ning masyarakat gue untran-untran wae. Kemet ki mati. 10 tahun Pak wisan. Dalah enek wong mati dipendhem ning andike kemet. Lah ngono ki wong sing ning seharian ngono ki mang ya ngomong. Lah ki ora kemet kae. Iya lho iki ngene. Yo ngidap-ngidi api lho wong iki yo. Wah aku jek ngunangi wong iki. Yo lha wong dhisik ora wani karo wong iki. Jebule malah saiki malah wis mati. Lah iya wong ki yo kemakine kaya ngono dhisik. Nyatane saiki yo malah mati lho. Niki kemet iki mau lho kemet. Heeh. Contoh mawon kayak gampang ditampa kan ngoten. Nek awake dhewe apik 10 tahun 20 tahun. Iya, nek diman kan kemet saiki mat. Ya mat iki dhisik uripe ning ngalam donya ya apik. Ya apa-apa sregep karo masyarakat ya apik. Brewe wong iku enak kok enak. Ya ndelalah ya urung patek tuwa wong umur swidak pira ngono wis ninggal wis kasuwargan. Nek ya tenan golek wong kaya Pak Mat kaya ngene iki. Arep sikil gak wani, Mas. Mesti wis tangan kaya Pak Mat iki wis ongel zaman saiki. Wis apik, enak kepenak. Nek kemet mah ora nggo driji, ora diduringi. Ya iki wong iki sik. Yo. Lho, nggo sikil, Pak. Saiki lho, Pak, wis 10 tahun lho, tak kira wis dadi lemah lho. Long tulisane kijing, tulisane mbuh kemet apa kemet wis akeh tepate ketok. Kuwi masyarakat ijek duduli karo tungkake sebab lakon laku elek. Pramila wonten mriki dalu niki awake dhewe entuk pitutur sangka kapundhutipun Simbah Wirya ingkang dipun prengeti 1000 dintenipun. 1 ayu mateni perkara sajroning uripe awake dhewe. Duwe ati aja kaku. Rungokno, Bu. Kadang kowe kula jenengan danten omah-omah rapate ayem, rapate nyaman iku asline kaku kok. Atine atos kok. Anak mantu rapi karo maratuwa niku lak yeneng to. Oke. Nah, ngono-ngono kuwi awor sak omah pencereng-pencerengan. Awor sak omah karo maratuwane ora tekokan. Wedhuse maratuwane dhewe, wedhuse anak mantu dhewe. Nggone maratuwa rung dibiyuki ya wegah ngebiyuki. Ngono kuwi ning anak mantu kono. Lho, lha nek banaran nek eneng kaya ngono, lah nyat nggone. Nyun sewu. Apa ya nek Pak model ngono kuwi, Pak. Nyun sewu. Ngono kuwi kadang anak gak apik karo wong tuwa. Ning nyun sewu, Pak. Aku 100% ya ora nyalahke anak. Ora nyalahke anak mantu aku ya, nek gak iso apik karo wong tuwa. Sebab napa? Seloke, Pak. Wong tuwa ki open-openen ya ungel tenan, Pak. Tenan kuwi. Seloke wong tuwa ora anake open-openane ungel. Anak wis masak, wis jangan eneng, tempe eneng, tahu eneng, jangan bayam wis masak. Wis eneng kono. Lah nek jenenge awor sak omah kaya ngene iki lah ya wis mbah kono karepe wong wis padha dipangan. Anak wis mangan. Ngono kadang wong tuwa ki ya ungel kok. Jam 8 malah tuku sarimi. Tekoki bakule. Arep tuku sarimi, Lek. Arep nggo apa nek esuk-esuk tuku sarimi, arep take sarapan kok. Lek, lah anake ora masak. Ya jane ya masak wis mateng. Lah ning piye? Wong ya bisu wae ra ditawani. Iso nek ora. Wong iki teko modal maratuwa kaya ngono kuwi. Coba, Pak, wong tuwa maratuwa kaya ngene open-openane ungel coba. Anak mantu kate judeg. Pramila kadang anak mantu sekarep ora karep mbok, kadang sampe ngono. Pramila dadi wong tuwa ki aja open-openane aja ungel. Sombene oga ungel-ungel diopeni anak. Sombene jenengan iki tetunggan pun wayah sowan. Anak iki bener-bener kedodok atine
krasa kelangan wong tuwa. Nek mengko wong tuwa ki open-openane ongel, anak sing awor sak omah awet dhisik gur kleru wae. Engko tekaning mati, alhamdulillah plong tenan lae. Oh, pramila Pak, niki dadi wong tuwa sakniki kudu los, Mbah. Biasane sing ngongel ya wong wedok. Mbah. Open-openane aja ngel-ngel. Awake dhewe wong tuwa sok ben sing dijagake ya anak. Awake dhewe wong tuwa duwe anak pirang-pirang nek guneman ya ngati-ngati. Aja madhakke anak zaman iki karo dhisik. Kadang jenengan iku senengane ya gawe molo kok. Lah nek anak saiki wayah rabi kelon awet mulai lekasan ngono kae. Sangang sasi nganti lahir cenger, bocah gur ning omah wae. Kadang nyapu wis ora, isah-isah ora, jare mambu sabun yo ngono kae. Kadang wong tua gak nyadari ngono ya ngomong nyang tangga-tanggane. Jenengan jerengi ngono wae. Lah ora anak wedok ora ngumbahi to. Lek ngumbahi dhewe. Ya piye kok meneh ngumbahi to lek wong mambu sabun we mutah. Aku ki dhisik ngono wetengku gedhe nyanti nyanding nyatane ora apa-apa. Pesen ngono wae lambe sing kaya ngono kuwi. Wonge ya teko model ngono kuwi. Yen sewu lho Pak, aku gak kok mbela anak mantu ya ora nyalahke mara tuwa. Hampir separuh wong tuwa niku open-openane ungel. Lah nek jenenge apike ya gek ngurus barang gene nyagawan bayi dhewe. Dasi ya dikumbah ora dasi ya wis. Lah awake dhewe wong tuwa lho, omah duwe laos duwe. Lah nek ora dasi nyambutke mbok dilondrekke. Nek cemen nemen. Sampeyan garap ngelek-ngelek anak mantu lan padu. Nek padu dadi kleru. Nek wis kleru ora tekokan. Kowe iku nek gak ditekoki nesu. Ngapunten kula rada nyang mara tuwa, Pak. Awake dhewe niku omah-omahne ya gen maklek ngoten lho. Ora kok mara tuwa kok awor anak kowe ulate ra patek padhang. Selok ya anak mantu serius kejaten. Dhe anak ngene dimong bae ya ora entuk jarene. Iya. Kowe iki anak rungokno anak yo an. Kowe tinggal wong tuwa ngono halalah, tenan. Kere-kere. Ya nyatane, Pak. Anak-anak nganti anak SMP we nyatane yo gawe omah, iso gawe omah jek melok mbae we, Dik. Nyatane. Lah pramila wonten niku saling berkesinambungan. Sing anak yo ngrumangsanono, sing wong tuwa yo ngrumangsanono. Sampeyan awake dhewe sowan karo sane Gusti Allah, anak niku mak gelek. Rasa ditinggal wong tuwa niku ya ndongakne enak kepenak mara nyambulane jenengan galak ora karo-karo nopen-nopenane ungel to. Kok aja meneh rembug apik. Ya Mbah aku bisa pasti cek ngopeni Mbah ngono lae lek koyo ora kuat-kuat tenan Mbah. Lah ngopo biyo. Guneme apa nyantong Mbah. Aku jane kepengin mulih lan ya piye nek wong nek aku melok bojo malah sing wedok kan lara-lara gara-gara lakune Mbah. Lho jenengan wis mati malah cek dirembug. Jaman dhisik aku pas cek ngopeni Mbah lae. Aku wis koyo ora kuat-kuat tenan. Lho wong mati malah dindomono. Nek engko awake dhewe apik, enak kepenak, anak pengertian, wong tua pengertian, wong tua mati. Ya Allah, aku lho dadi anak. Temu gede pomong ngopeni urung nganti wareg wis ditinggal. Ya Allah, jenengan paringi kanugrahan Gusti kasuwargan. Mbok ajeng kok kados napa mawon setiyang sepuh kula nyatani nggih niki ninggali lemah kalih omah nggih kula nggoni. Lah kok anak kaya ngene ngono. Wong tua nggih, maratuwa open-openan aja ngel-ngel. Mboten ki ning kene, ning omah kono lho. Tak ajani, Mbah. Engko nek ning panganan apa wae ning omah, los. Anak masak, clemut. Wetenge wareg. Perkara anak tangi ora isah-isah, arep barang. Anak mantu tangi urung umbah-umbah, ora urus. Awake dadi wong tuwek, eneng panganan ndang dimplok, ngopeni wedhus ngungkal arit, ndang sobo ngalas. Cul.
arep omahe bak selawang karepmu arep diisai karepmu lha apa ya betah tepa apa wong omah kaya sampah kaya ngono betah-betahno engko lak iso longgar jembar sebab ngene iki wong tuwek wedok lho Pak siloke wangel ra karo tenan iki wong wedok-wedok iki siloke ngono mbah-mbah iki lho kadang wis mangan meh perak nyombah ngene ngono wae emoh ngono ki barang sabun barang ngono kae lho Mbah anak di sabun lha butuh jiku mbah-mbah ngono bae lha nek dadak tuku dhewe butuh men wong awake dhewe iki wis kowe kulinakno ngono lho nek kowe engko gak kulino anak karo wong tua ada jarak angel jenengan dadi siji estu lha kowe ngopeni wong tuwa kok pangananku ya panganane mboke panganane mbok ya pangananku barangku ya barange mboke barange mbok ya barangku malah aku gak duwe barang apa-apa malah barange mboke tak pek lho keh tunggale ora melok enten mriki saderenge nusul Mbah Wiryono ayu mateni sak lho iso ono ya piye sakjroning nusul ayo mateni sakjroning uripe awake dhewe ya kaya iku mang atos atine wis enak kepenak nyaman ya Mbah pokoke sebab nek karo anake dhewe enak Mbah nek karo anak mantu sing ora patek enak niku asline perasaane jenengan ki Mbah culune lho Mbah ya los ya Mbah ya los kulinakno los mengkira sampean enak kepenak eneng nyabot iku sebab perasaane jenengan dhewe semono anak mantu enenge sampean kadang rodok semumpeli sebab kadang wong tuwa iku sampean gak iso nyurteni. Wong tuwa niku iso nyurteni gampang kok. Lho kula ngopeni wong tuwa. Wong tuwa niku lho kadang lho Mbah nek Dik 200 kecekelan ku ning apa-apa ngene aku gak ono. Ora usah aku jek duwe butuhmu akeh nggunen sik lho wong tuwa iki. Lah ora nek saiki anak mantu tuku bakso temblang-temblem plok dhewe kok. Lah sing tuwek ya ora dikeki yo. Banaran wis jan tenan wis. Kejaten tenan. Lah ngono ki tuku somai mbok ya tawa. Mbok ngersake somai mboten kula tumbasne. Lah bote lambe ngono sepira to? Kadang anak-anak bareng nyira perasaan belas. Dong ora. Nggih pun jam 10 mboten kraos. Mengke tesih ingon mungkin ndak kedangon. Sing baku wonten mriki kanugrahan estu. Kula mboten bahas Jawa kathah sebab ten Banaran awit ten ngandhap ten mriku wis pundi pun bahas Jawa bahas kabehane jenengan pun paham. Saniki bahas kepribadian, jiwane gen becik, atine gen becik, ati sing molahke raga, polahe raga gen tambah becik sekabehane. Mugi estu napa ingkang dados gegayuhan panyuwun keluarga ageng putra wayahipun almarhum Simbah Wiryono anggenipun kintun doa ugi ngrawuhaken panjenengan sedekahan dadosaken tambah kanugrahanipun dumateng almarhum Simbah Wiryono tambah kasuwarganipun Gusti Allah lajeng putra wayahipun anggenipun gesang bebrayan estu manggih jenjem ayem seger kewarasan panjang umur selamat lumeberipun dumateng sedaya masyarakat Banaran amin amin ya robbal alamin al-fatihah.